Ya lur wong gabut ke daripada ngapa ngono ni gedang ke. Dirajang-rajang jadi tisu ki apa ke jenenge. Susu coklat iki jadi medang. Jenenge wong bingung ya. Wong gabut Wong mentok. gabut ke arep gerak apa mani. Bingung pola wis. Malah bingung pola jere. Riwe infone lah. Kan ae. Info pencairan lur. Buku gue kapan cair rek? Jan yo. Kali dicampur. Kena nggo sarapan ya. Sarapane gedang campuri susu coklat ya.